Soleh iku papat ba'dani mu'min anut ing syariat kan pian lisane kane kapindo mulya agen ing wong tuane kandihin lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane sallallahu ala Muhammad alamate ana saleh iku papat ba'dani mu'min anut ing semuanya angkat suaranya. Kaping telu Allah. Uko marang sedulur, uko gawe bece. Kaping telu asing bece cile cile uko marang sedulur, uko gawe bece. Kaping papan semuanya angkat suaranya. Iku saking ulama alamati bocah engkang dadi cucu. Iku saking ulama awe pitutur alamati bocah engkang dadi cucu. Muka-muka kita Allah bisa dunia akhirat dan nemu binahi. Muka-muka kita bisa melampaui dunia akhirat para binahi. Ya Rasulullah salamun ali ya Rafi'a lagi lebih keras, lebih kompak. Iku saking ulama alamati bocah ingkang tadi cucu. Iku saking ulama
wali Jawa murid Sono Joko wis masyhur ing Nuswantara ya dadi wali ya dadi raja dadi wali ya dadi raja Yeah.